Hari ini kita akan menuju lokasi untuk pembuatan DPR sekolah lapangan KB Desa Ambon. Galeri, juga dan lain sebagainya. Prosesnya corong dimasukkan ke dalam plastik. Nah, ngono lho. Nah, ini loh. Bar kuwi diiseni. Wis masuk bol loro. Yo disebul bareng. Oh, kegiatan amat. Yo. Baru iki, Mas. Gawe baru. Wis yo. Nggonku tak coplok iki, Mas. Berarti orang kena kecil kok kan bareng dijejer ini. Kajusi wae. Gadal mas kajusi. Penak kaki ya. Nek kenceng ya. Gadal nek Ini kan ono kajusi. sekeme iki. Gadang ya. Gaji biasa kak kena to. Joy iki. Oh, dere-dere. Joy nang lebok. Ini dhewe rapat, tumpuk anake. Lah ya rapat, tapi jane kan ana ketek. Joy kaya paku-paku to apa ngono. Kurang kenceng to, Pak Ju. Ini. Nek Ketot sigar to ora, Dik. Sigar to ora isine lho. Ini jane malam. Iki jane anu ki rada malam iki kok nek diiris bare ora kena. Nang mure ki banyu. Ya to nek iki kena no gawe no apa no. Tim. Wis kena joy wae lho. Kena joy. Ini iki kok anu bolong ngene iki hitungane kok teles ora iso mlebu angel. Sumber piye iki bolong. Kurang kenceng Mas. Ora mas wis teles kok. Kurang kenceng Mas. Ini nek kenceng lho. Orang ini Mas to, ora sambut jojowi kok. Ora dijojoi to, Bakun. Iki kok medhek kan sak ukuran enan, kok dhewe mah dhewe tekan wis adem wis dhewe to. Gak jojoy wae, pen apa, Jo? Sik to, ora ono anune ilmu njojoi ngene iki kok ora masuk iki. Kowe iki butuh mas sampe ini ukuran. Iya, terus. Nah iki kok mesti kan nang mempet ngadeg ngene kabeh, kan teles. Dadi ora butuh kenang kuwi karep mlumpuk. Gak ora teles. Wis to ngandel aku Ora sampun ndel. Wong sekolah wis kon praktek kok mung jenenge karangan dhewe kuwi ngono lho. Tapi ya nyata-nyata jute ya apik kok. Tapi nek cara kenaan iki tetep nelesi iki. Iki cara kenaan iki mergo kuwi Ya jangan telesi ra apa-apa. Ya kurang kenceng bae iki kurang kenceng. Kuwi bola iki bewak celopa kuwi ta. Ya iya to, botoke di. Pokoke mlebu dhewe dekne wis rasane lesi bane. Jero iki ngono. Iya. Kabeh ya aturan nang gone memeto ya langsung dikek nang drum. Kak kene wae. Sitok ngono, sitok ngene piye. Ya wis. Nek teles iki ora diiris ora mureh. Asline entek sisik. Mergo kan mergo kene proses kan. Ya, kok nggih perbandingan ya, nggih perbandingan. Langsung dicelup. Diteles lebak to. Sing teles. Kae nenek Bagus. Coba sih tak kon mlebu dhewe. Ayo toh yang sekolah kok. Mbok wangi tengok-tengok jeneng sekolah ora sabudian teman wae. Wong iki kerja sama. Angger diiris ora mbodho ya ora ngopo. Iki nane kuwi to. Masih ki ndi? Gur kuwi tok. Nek perlo kan Kurang kenceng iki. Kowe ku kenceng apa ini? Kurang isi. Kurang isi. Langsung ditaleni ngisore ae, Pak. Ya ya itu dari nek potong ra wong. Ini pasti ki, Mas. Ini lho. 30 kene kok diketek Pak. Tek tek tek. Iya iya, 10 ta ya. Orang lebu ya. Bener sih bekel ya, kelem kowe tak. Bener Mas, sing bener ya jojo iku. Jadi ya.
Angel pacul iki. Cukup. Lah kan sampe sih diceblosi diceblosi dilebokno wae. Ini angel ora gede. Wis kelem nang kita jeblos. Ora ngono, Mas. Anune saiki nek kecodok diguyur kan wis teles. Sing lemahe, bodohe lemahe. Nang dicobloki ya ora ngene kancane kan Lekume ngono ya angel lho. Kayak kelem langsung kelem. iya nek Dicoblosi langsung kelem. Iya, dia kan mlebu. iki trile kok dibangun. Nek ditelesi sik dhek nglebokno angel. Taruh nang jelewa aku. Ini langsung. Ya nek sesuai sekolahnya kan memang telese lagi dilebok. Langsung masuk. Iki cuma kan dari pengalaman. Duh, hilang kok. Situ emang Lagi kita. wis iku ae teles to. Lho wis basah. Oh, mudun ya. Kira isi. Gak ditaleni ndure wae lho di Kok diketok ya angel gadel. Lho. Dari masuk iki ya. Ketone beto. Iya. ditaleni wae ndure. Wis kuwi ra dibeki ya wis. Nah, dibendeli kono wae lho. Wis basah iki. Gawe tempe yang ini iki, Mas. JTP ya. Heeh. Tempene tempe alot iki Mas iki. Iki kok makan terus iso bendok. Bakun. Pak umut bae. Kakek kopi pateni wis aku to mati. Hei. Wah, kira kayak gitu. Ora mikir mau ngene iki. Pakai bar ini. Anjing keri Pas saya keter wis. Pas saya keter wis. Dadi besi ya ono. Gaji sini kan udah mau. Darat-darat ora. Gaji sini daret. Ini siapa yang mau cater tok seret. Tapi kita gede ya, nek iki gak ragu. Tadi kan di belakang. Berarti Saiful takon. Iki digraji di Bodong. Iki godhog bisa nih. Amit lagi. Kok coba kasih. Kan ada. Iki nang dalan coba sik. Iki lho. Sik basah iki lho. Lha coba sik. Nek terus Lho kok kendor. Iki kenceng ya. Ya iya toh. Tinggal nek. Coba nek telus. Lore jane Pak. Ampe sing ora. Terus ya. Wis teles to. Iki lho. Terus. Ini kowe Sare dia kan terus sama Yang dadi ya iso nge tempe. Nak tahu saleh enak. Mangko keloro gitu. Kilo apel. bareng Mas, enggak ya? Bareng Mas. Aku peluru Mas, loro Mas. Loro Mas. Sak pira? Bisa main ini lho. Kira-kira dhewe ngono ae. 5 senti, 5 senti. Kabeh dikono ya, mbok cacahe tra kabeh. Ora padha ora apa. Kabeh dikono. Nek ora bareng wis dadi akeh ya masuk. Nah, teman-teman Sobat Tani, setelah media plastik terisi oleh bokasi yang sudah basah, ini adalah proses pemotongannya dengan panjang sekitar 3 sampai 5 cm. Pas iso pisan wae lek panduwur kethok. Petite kuwi lho gua jane. Petite lho lah aku. Ya ngel lho. Iki lho Mas ketok. Gawe tangi ini. Pas barengan. Buat makku. Apa? Tapi ini nomor ya? Kopi. Aku ya seragam omah ki, Mang. Taune Mas Imam les. Ahli ya San. Jare anakku kaya bang mekar. Bibite di siapa Pak Gun? Bibite langsung di siapa pisan? Dadi cileng kopi ngene. Tanami. Dorong ngono tadi. Ayam Mbak. Wis tak dim ning iki to. Aku wis ngerendam. Oh, pada ditayang. Lek Pak Sita enteles berene. Sekali.
Masuk. Iki yo anu iki. Mosok kudu ngene iki. Wah, kasok. Jam 3 wae rugi. Seragam wae opo-opo. Sampai kurang kita kelompok orang negara. Oh, ini. Sak baris 12 ana. Kayu akeh lho. Wis tadi. Ya maksudnya ya petian kayu. Mene lho. Datang. Masak piro? Irit tempatnya. Kunin nanti. Kunin nanti. Ngono wetenge gede-gede aja nak. Rambut to. Pompa wae ora gede. Ya ngono ki gotong royong ya ngene iki. Ngilisi ropes, Mas. Kita wis ahli tenan lho. Nek wis ahli tenan lho. Kurang isi. Datang kok ra oleh. Aku pe mergawe wae proses. Anu ning gone kono juga ngerap enak ngiris iki. Iki lho sepedaku. Iki Pak cukup, Pak. Tetep pundi, Pak? Iki ana sing aku Ngomong kono kok nganggo ngandong. wis RDB makae. Ki nyiapno apa niki, Pak? Kanggo Oh, nyiap acil. Ngeten mawon. Nek model ngeten iki sebinten jenenge nang sabinten. Tapi nek model ngeten iki kan koyo enak ditenang. Oh, langsung langsung oleh hak irisan oleh hak. Nah, maka dari itu kita belajar. Ya cocok kok, cocok. Alate yo. Makane nek wis ngerti ora butuh belajar nanti. Saiki yang ngadein nek to ning ngono wae. ning ini kan bakul lupis umpama. Ya leres Pak Wan. Sedina mentok oleh 500. Lalang yo grabakan iki. Tapi nek jenengan sistem ngeten iki ditumpuk pol kene karek ngiris sampai ambek ane. Belum tanda tangan. Betorong kae? Urung bek wae. Kurang 100 wae lho sini. Entar 300-an. Ngono antarane Coba. Top ini tinggi tuh. tapi masih Loh. Roh. roh iki macake wong tani milenial iki lho. Delok lho. Seragam bos. ukurane niku, Pak. Ngene. Itir Lombok. Lah, delok lho. Bibite siap.
petanine malah luwih siap. Minimal pinter Dane waya teko. Nggih. Kopi ya ready kok. Muga ana sisa kayak gini. Bener ya